Umi ayo digawa dhewe-dhewe kok. Iya, ayo Saking tekku cilik. neng sunat. Gak gelem, gak wani. Apane sing gak wani iki? Wongi. Iki neng sunat apa sunah? Sunat. Oh sing sunat iki man kene. Kene sing Mas Andika sing sunat iki. Ayo ucapkan dulu kepada Mas Andika. Andika kaya iki, Mang. Lek manten selamat menempuh hidup baru. Hidup baru. Lah lek sunat selamat membentuk. Lho kok membentuk? Iya, membentuk. Maksudnya kejeduk-jeduk ngono ah. Kok membentuk? Bentuk. Maksudnya era baru. Iya. Ya, bentuk yang baru. Bentuk yang baru. Nek kan tadi sunat neh londo ngono aku. Kapok aku tenan kapok. Loro. Tenan loro. Wah, aku kapok gak gelem sunatne aku. Gak gelem. Yo entek lek sampean sunat maneh. Lah ya makane arek cilik-cilik tak kandhane lik, aja sunat lik. Napa Pak De? Loro. Ya ayo. Kowe kono mundur kono. Ya sampean iki. Lho sampean iki kene lho, Bu. Iso tak rewangi karo kompetisi yo gelem. Pak Tomo, piye to iki mang budalak bareng to ya. Lah saiki kaya jenenge ragu-ragu kembali. Ajane ora liwat Purbaya lho sampeyan. Ning sunah. Nggih, Pak. Nggih, berene arep apa? Alah nyuwun. Nyuwun kembange rawe. Ya nek aku ya apa-apa arep ngono. Oh ngono. Lah kae karo kae sing mong ganteng teko Turen kae. Kae wong ganteng pendemunge iki. Nyuwun kacu kuning, Mas. Oh, kacu kuning, nek putih rusuh ora. Ya wis monggo, Bu. Nggih, santai. Kaca ketutup lho, Bu ya. Waktune sik panjang. Dewi.
Untungnya nang lemah. Iya. Nek nang gedot, nang dua loh.